Ipin, tangi. Ayo. Ayo nondi. Buka poso. Ih. Nyipi yo, tangi. Nyanyi tenan. Ipin ewoh ngipi mangan pitik goreng. Ngipini kene podo. Yo piye? Ngimpi mangan pancen enak. Engko nek batal poso ligek kowe ngomeng. Aku mau ngipi masa iso batal poso. Kowe kira seneng tenan ganggu. Kowe caloro aja buak-buak wektu kanggo turu wae rugi. Nek ngoten kudu nindakne nopo? Iki sasi poso lakoni hal-hal sing bermanfaat, sing iso nambah pahala kaya ngaji. Utawa ngewangi mbak. Ngewangi mbak entuk ganjaran. Iya nglakoni apik lan seneng nulung wayah wulan poso bakal diwenehi ganjaran tapi kudu nglakoni kanthi ikhlas. Gelem apa ora? Gelem apa? Gelem opo? Ngewangi mbak. Gelem. Nek gelem cepet leh adus. Pecah nondok nok mangkok iki. Akeh tenan arep gawe roti opo iki? Aja takok wae, nalakoni. Wes cukup. Bakale. Adonane wis siap. Sampun. Apik enteni sik. Durian. Nah lebokno durian iki saiki engko dadi bolu. Arep gawe roti. Kowe seneng? Seneng. Nagake Mbah wis ngakakno geni. Matur suwun Mbah Ti.